piye udan mbok goncekno piye le cak tak mlaku aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manu haras ima wah ndak iki digrekno jal kongkon masang na payung gede ya payung cilik digrekno iki bawa tripote wes iki aku tak mlaku engger udan tapi bagi-bagi bakso. Ayo guys. Ayo guys. Lapen numpak motor udan iki. Iya jajal aku tak karo kondo-kondo. Wong. Udanan, guys. Nang kulon ngene iki. Ayo ngulon. Ayo. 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 Ayo, degake. Buka rono yo. Buka rono. Ayo deh. Deh. Ayo bakso. Ayo. Kono lu kulon, ayo go wadah. Ayo. Ayo. Lupi. Lupi. Ayo guys. Ayo guys. Gelem para dewan Allah ya awak jembrot lele. Dalane. Benjrot. Ayo bakso pi. Nang kulon go wadah. Ayo go wadah. Ndang. Ndang. Wadah pira puno sekarep? Ndang. Kadhe epekno. Ayo. Berangkat. Ayo. Sapa? Pa. Yu. Yu. Yu pa. Pa. Ayo. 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 Nek bakso go wadah. Wadah. Aku tenang kapok mereka. Ayo, ada gak ada? Siapa ini? Ayo, biang tonsonnya anu. Siapa? Mak Putra. Yuna! Yuna! Punya. Ma! Ma! Bukan itu hutan-hutan becer. Mau bawa makan buka bersama udan nih. Alah. Amoh. Amoh. Amoh, Kak. Amoh. Ayo. Ayo. Dewang durenan ki. Wi. Wi. Oh. Durenan ki. Wis do nang kono mbok buka kok. Artis serum teko. Sopo? Lho kono Mbak Mimin, Mbak Mimin. Eh, mbok ya. Udan ora udan ngono ya. Apa jenenge? Langsung kita serbu. Yes. Wi ayo wi bakso wi. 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 Anak ndi? Wes wis rono ya, ayo. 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 Tapi ayo dada diceluki. Kata masak-masak no karepku. Ya tapi ya udan iki. Ya jajah gak komet. Ayo beda gada. Ayo dada gada ya. Ya ya wes. Go wadah pangan kono oleh. Wes. Gue buatan apa? Wes sak kemenge. Ayo sapa kae ndadi celuk bubar-bubar kae. Susu saya kae dadi didemi yo. Alah. Mbak sapa ndi mbak sapa? Kose, kose. Kose, kose. Wes. Tabrak. Wes ndang. Ya, Mbak, seteng, Mbak. Yo. Wes dadi sepu. Apa ini? Apa ini?
Kok larung wayahe iki? Larung wayahe buka. Pas aku buka dhewe sik ngono. Mengke ngrantos. Ngrantos sejatahe male. Cek iso apa? Wes, tak ngenteni nang kok antri. Ya ya aja. Among Yeah, sami. Kita bersama nih. Atus. Antri orang-orang nentes, itu sabar.
keluarga. Ya. Ora apa-apa kok pancene ora apa-apa yo. Kok pancene ora apa-apa. Kok jebret tuku banyu kok. Wis tuku banyu. Mbak Ami, dadal Mbak, udan-udan Mbak. Terus pancene janji pok sendok toh. Iki wis aku sendok Mbak Ami. Wis duduk kono kok mbon neh, jek mbon neh pokoke wis toh. Wis las. Iya, wis padha-padha. Eh segel mantene bar mantene. Ya. Lontoke rene ora pesen kok. Lah nggih kok nek tiga mule gawe mule. Nek tiga mule tiga mule gar mergo ya udan. Ape tak masakno udan ngene dadine ya. Ape ku tak kon masakno Mbak Nar masak apa tapi. Ya. Ya. Lah aku lapar ya kesel ya sami. Ayo, marahin persiapannya yang gitu kan bakso terus tak kongkong gue balik ya pengen pakainya ya dan tak bisa semua banyak Mbak Upi, Mbak. Kok nanti betul mantok, mungkin biar mriki mboten. Ora persiapan. Ora persiapan mergo iki aku mau bakso tok. Persiapane ora enek mergo ya udan ini iki ya. Persiapan kan wis tak kon masak ae, tak kon mangkene mergo aku dhewe ya kesel lagi bar teko ya wis bakso tok. Wis dibombar ra kapan. Asa ana lara-lara lek lara-lara
Wes sing permek wes. Nah. Sinyale. Dene sing bar ambil. Cemplong nang nek loro-loro, Mbak. Ya iki lho. Rumah tak kruwek sak kruwek kok terus ana kedo ana. Yo. Ya ya, Dok. Loro apa telu ngono lho. Ben mandumi bature liyane ya. Kok tiang magrib, Mbak? Aku tak buka nek ini. Ayo buka nek ini ya, Dan. Kok jam.
Tak pikir sini dua bang, anu kok tak pikir ada gorengan. Sini dua itu ada gorengan pas aku. Kak, bungkusnya apa? Apa yang datang ni apa ni ke? Alah, macam apane banyu ne lo apane lo plastik ya plastiknya tak bagus lah aku ini ya so ya sabar dari si kalau gurung-gurung masuk. Iki apa asam-asam marah ya? Wegah. Isah-isah lho, isah-isah kok blak aku di pinggir. Isah-isah. Pembayaran. Tadi anda bisa untuk apa? Jam gangsal lebih mangkat. Oh, jam lima sampai mangkat. Pasal jarang nih. Pasal jarang nih.
Tanggane mbok. Poso itu mangan dhewe-dhewe sampo ora mengko tanggane. Oke, terima kasih. Salaman nek. Salaman nek. Jadi ini kok jelas sampe. Terus ini terus lali aku sih. Kurang 4 menit lagi. Ya. Oke. Oke. Lah kok gak uman. Beper lah nek. Wes apa iki kok kowe? Wes lah ngomong ayo nang. Mbak Tini lah nek. Lah iku tak iki ayo go sak kulo bawa. Ya aku bawa. Ya rek sing gawakno lah kok wong mulung-mulung ngene kok. Lah nek ya aku tak. Ya iya wong mulung ngambek e. Pak aku jane sampe bisa nek uman wong lajaran ora uman kok entek yo kowe antuk. Eh senengi dite dicoblo. Wong iku ngambil parake. Lah iso ono. Jongkang ono. Bersama yo. Dibarinya Pak. Apa dia?
Iya tak celuk. Ngomong tak celuknya mama. Ambek sambel kan. Anak sambel. Masari itu sudah dipanggil. Ijak rebut.
Yeah.